Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula hormati Bapak Doni Ardianto SPD, Guru Basa Jawi SMN 3 Sidoarjo, lan rencang-rencang ingkang kula sayangi. Monggo kita sedaya panjataken puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun ngelimpahaken nikmatipun. Mila kita taksih dipun sukani kesarasan wonten masa pandemi corona puniki. Rencang-rencang ingkang kula sayangi, ing wangci puniki kita saweg nglangkungi krisis pandemi Covid-19. Krisis ingkang ndadosaken kados puniku kathah korban jiwa. Krisis ingkang dados tantangan luar biasa kangge negari kita lan sadyaning nagari wonten donya. Wonten masa pandemi puniki kita dilarang kangge medal griya lan nglempahaken pembelajaran nglangkungi daring utawi online. Wonten pundi wonten remen lan duka wonten lebetipun kados gangguan sinyal, tangkawanen, ayangan ingkang numpuk lan sanesipun. Bosen punika mesti, amargi bosen inggih punika bab ingkang limrah. Kalih dianjuraken supaya kita kangge tetep wonten griya mawon. Kita boten saged dolanan lan kepanggih rencang-rencang kita. Kita boten saged nglempahaken aktivitas kados limrahipun. Kita dipun tuntut kangge njagi jarak lan ngangge masker kangge ngendhani penularan virus corona. Sinaoestu boten tansah gampil. Sanadyan aurat tetep kedah dipun lempahaken. Wonten masa pandemi puniki estu kita dipunajangaken kalih bab ingkang boten limrah. Nanging sedaya larangan lan wantos-wantos ingkang dipun sukaaken supados kita boten tertular virus corona. Rencang-rencang kula dados penutup, kula ngutip tembung pepatah ingkang sanjang, menawi monten pelangi sakwantunipun prahara menerpa. Kita kedah saestu menawi pandemi puniki ajeg enggar berlalu, lan kita saged nglempahaken aktivitas kalih normal malih. Monggo manut wantos-wantos ingkang dipun sukaaken kangge tansah nerapaken lampahan gesang resik lan saras. Saha tetep sinau, nyambut damel lan ibadah wonten griya mawon. Monggo kita rencangi usaha pamarentah kangge medhot rantai penyebaran virus corona. Semanten pidato saking kula, kirang langkungipun kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.